Selamat datang di Paryunikeswara Channel. Jangan lupa like, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan, Bapak utawi Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, lan rencang-rencang sedoyo. Monggo sesaringan kita ngunjukaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang tansah paring kanugrahan lan kanikmatan dhateng kita. Saenggo ing wekdal menika kita saged kental lan pepanggihan wonten ing aula sekolah menika kanthi kawontenan sehat wal afiat. Saperlu melaksanakan perayaan perpisahan kelas 6 menika. Bapak lan Ibu uga rencang sedaya, kula minangka wakilipun kanca-kanca kelas 6 badhe ngaturaken panuwun dumateng Bapak utawi Ibu Guru ingkang sampun nggulawentah kula sakanca ngantos lulus kanthi lancar saha saged pikantuk biji ingkang sae. Sedaya kula wau awis saking pambiyantu Bapak utawi Ibu Guru saha tiyang sepuh ingkang tansah nggulawentah kula saben dinten. Kula kalian kanca-kanca nyuwun pangapunten menawi sak dangunipun wonten ing SD wonten tindak tandu suposito ingkang boten meranani penggali Bapak utawi Ibu Guru. Mugi-mugi kula ingkang boten meranani menika saged nerasakan sekolah wonten ing SMP kanthi sae. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa.